Tresnawati digawe wuyung. Tresnawati digawe wuyung. Wuyung Nalendra satriya ing Madukara. Satriya ing Madukara. Sumping Terima kasih.
Indonesia susu tidak ada wong manis hujan berdebu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu dari dulu.
kabeh ditandur ning kebon aku. Ono cleret tipe nyemplung, mbok ira kembange apa? Duri putih ditandur ning kebon aku. Ono cleret tipe nyemplung, mbok ira kembange apa? Bohiro kembange apa? Bohiro kembange apa? Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha.
Padang bulan, padange kaya rina. Awe, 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 ngele.
warunge dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamleng tenan wedang rondene peteng remeng-remeng manis-manis belayane senen leng opo tro sing dipikir ora rumangsa esemane bakule gawe bingung ati toto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamleng tenan wedang rondene peteng remeng-remeng manis-manis belayane sendir leng opo tro sing dipikir ora rumangsa mane bakule gawe bingung atiku lirikane doh adoh gawe meriang awakku iki piye sentir leng opo tro tiwas naksir ora bisa nggowo naksir ora bisa nggowo.